Renungan Batinan Gaji Perantara Setupaing 10 Mei 2019 kanthi jejer Wasumelang kinantosan kapingahan kacawisaken dening Yono Pepantan Budokerto. Maosan kapten saking Injil Lukas 12 ayat 29 dumugi 30 ingkang mekaten. Mulane aja padha mprihatinake apa kang bakal kok pangan lan kok ombe sarta aja melang-melang. Awit iku kabeh kang diupaya dening wong kang ora wanuh marang Allah. Ramamu rak ora kekilapan yen iku kabeh dadi kebutuhanmu. Nanging kratoning Allah iku padha upayanen nuli kabeh iku mau bakal uwake marang kowe. Aja wedi he pepantan cilik, amarga Ramamu wis kepareng maringake kraton iku marang kowe. Mekaten ingkang rahayu nggih menika sedaya tiyang mirengake sabda panjenenganipun Gusti karosaken lan katindakaken wonten ing saruting gesang patinanipun. Haleluya. Amin. Para sedherek kinasih, wonten ing pagesangan kita tentu sampun nate ngraosaken raos semelang. Sae punika nyemelangaken bab masa depanipun utawi bab ingkang badhe kita dhahar lan sanes-sanesipun. Awit karana raos sumelangipun punika ndadosaken tiyang dados ajrih. Satosipun punapa ta raos semelang punika? Semelang nggih menika bayangan ingkang tansah ngetut buri kita, ananging boten tansah mbekta kita dhateng arah ingkang leres. Kadangkala raos semelang damel kita kajebak ing lingkaran raos kuwatir ingkang boten wonten telasipun. Nanging menawi kita sinau kangge uwal saking raos wasumelang lan namung pitados utawi masrahaken sedaya namung dumateng Gusti Allah. Kita saged manggihaken katentreman lan kegiatan kangge ngadepi tantanganing gesang. Lajeng pitakenan panyuraos kangge kita ing wanci menika ingkang setunggal. Napa ingkang damel kita wasumelang ing wanci menika? Kaping kalih, punapa kita saged uwal saking raos wasumelang lan masrahaken samudayanipun namung dumateng Gusti Allah? Kaping 3, punapa ingkang saged kita tindakaken kangge ningkataken iman kapdosan kita punika? Lajeng punapa ingkang saged kita tindakaken? Ingkang sepisan mirungganaken wekdal kangge ndedonga lan nyuwun pantunipun Gusti. Kaping kalih, nindakaken punapa ingkang saged kita tindakaken utawi lampahi lan masrahaken punapa ingkang boten saged kita tindakaken namung dhateng Gusti Allah. Kanthi mekaten kita saged ngrenungaken raos wasumelang lan ngupati jawaban ing sarbeting iman. Kita saged manggihaken katentreman saha kegiatan kangge ngadepi tantanganing gesang kita punika. Amin.